Nah, tutup. Kuwi klambine ibu kuwi cek resik ya wis diumbah sisan lebokno ning Pak. Cemang ta oleh. Ya wis saiki oleh wis nang lebokno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa, berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi kembali. Karep ceritane ki mang kan nggone bakul, golek tahu fantasi. Lah kuwi ternyata wis entek. Kita akhirnya tuku tahu rong bungkus iki mau. Nek nendok sitok enek wortel. Ki enek masako, ki bumbune pemirsa. Uyah. Karo bawang, brambang. Engko tak kei ladaku. Iki gawe tahu fantasi pengiritan ala Ibu Yuni. Ya iki lebokno. Wis suwek lebokno. Iki lebokno. Wis aku tak untal-untul sama Intan. Iki sak urunge buah bar iki buah pemirsa. Lah rambutnya iki dising-singkan ke belakang ngono. Ya, ngek. Udah buang. Lah iki jek enek sisa-sisane iki lebokno ae. Oh, ngene. Cukupno adukane. Kuwi lho, sotel-sotel lah rapopo ya wis sak onone sembarang kalir. Tak kei godhong bawang barang. Terus ben anu kok ditugel-tugel. Ketoklek. Repotnya ning ndi, Dok? Ini adalah daun alpukat gandil, bisa 357 dianu 2 gelas ben rontok menyusut, warnanya alami abang ini iki pemirsa. Tak mencoba rutin Mbah Yi. Jadi ini bisa untuk melarutkan obat-obat yang mungkin mengendap, menetralisir racun, menyestabilkan darah tinggi. Ketoklek. Wis awan tenanan. Pengen gawe konten apa ya iki yo. Dadak Intan emang njaluk tahu fantasi tahun entek wis dadi de konten. Wis langsung saja kita mulai nggih pemirsa. Iki kok dikei anu, Nduk, dikei minyak, diblonyoi minyak nganggo kuas. Kuase kuas resik, aja kuas bar mbok gosok kamar mandi terus mbok nggo. Aja ya. Kuase sing resik. Iki. Ngobar ya kudu diumbah. Wis tak ngulek bumbune aku. Tak anggo teripot ya pemirsa ya aku ya. Gak langsung tengok. Heh? Ya aja Intan jejer ibu lah kok ya. Wes pemirsa bersama dengan Intan nih pemirsa. Diulek dulu. Andek rene lah kok gak etak. Diulek dulu iki. Lah kok bagaimana ki tahune mau saiki wak kasihan piye? Gak apa-apa ya kasihan ya. Gak apa-apa. Ketoklek. Wes iki bumbune wes. Terus kita masukkan tahu. Tahunya iki dijur ta. Tulung ajurno ya. Lho kanggo iki. Oh, kok dia jono? Iya. Kok digoreng ae. Kok digoreng jenenge lak ya tahu goreng lah, Nduk. Oh iya lali. Nah kuwi jeneng. Ya iki lo tak buang. Ki ajurno. Ajurno ngene alon-alon ngene lho. Iya, oh ngono. Ajur ya. Oke. Oke. Aku tak anune wortel. Ngene to carane? Iya, alon-alon.
lagi. Enak no. Bu wes. Urung lembut kuwi. Tak umbahi. Tak umbah ya pemirsa. Saya lembut dok. Tak umbah sih. Pon Seurung. wis pon iki pokoke piye pola iki. Ora iso nek sing glundung neh. Kayak ning TV rapi, bersih, higienis wis gak iso iki. Buyu dius ngene iki pemirsa. Oh, bro. Gak iso rajin. Ngene. Iki parak nang ngene. Oh, tak kene glundung neh. Terus diparut nang ngene ta. Oh. Ada bagus ya. Terus dikei ini bihun kuwi. Bihune lebokno rene lho. Nggih. Dhuwur. Nggih, enggak panas. Ora. Ndoke kok dipecahno dimasukkan. Tahu fantasi pengiritan ala ibu. Ini terus ini ya. Oh, ini. Saya sabar. Sungguh kafrah pemirsa lah. Rasanya panas. Penduk. Panas sumuk. Alhamdulillah. Wes ngene ya pemirsa. Iya saya sabar. Engko tak terus nih. Terus ini masuk gitu. Suwi masuk. Endok yo masuk. Kok ndoknya sitok tok Jambukan piro? Dua. Iki kan jenenge tahu fantasi pengiritan ala Bu Yuni. Ini Kudune 2. iya. 3 juga apa-apa, 4 juga apa-apa. Kan kok gue mengikat iki dengan Mbak Ambiar. Bumbune mang ya pemirsa. Ini kan judulnya kan tahu fantasi pengiritan ala ibu. Nah, terus ada nih ladaku. Oke. Pedes lah dong. Terus dikasih ini. Jenenge Masaku. Terus diaduk-aduk lagi. Itu enak ndoknya. Ndok mentah teh. Intan kurang halus tahunya. Kurang halus, agak kurang halus. Terus dimasukkan ke dalam cetakan. Ini cetakan itu dikei minyak goreng. Terus dikukus. Ngono guys. Dicek rasanya piye. Wes tak cedak nih. Oke, saya sikilku teng. Aduh. Ya ora patek ketok lah nek ngene lho. Seperti ini nih pemirsa adonane. Terus kita masukkan ya gak apa-apa kutah apa-apa. Dimasukkan ke dalam cetakan iki kok terus dikukus. Aja mbok lebokno lho kus sing kutah. Gak. Nah, Wes kotor ya, kotor. Tambah iki dulu bawang. Gimana tak umbah? Loh, mlebu. Daun bawang, diirisi cilik-cilik. Intan seneng dek sore bar dijak.
Awakmu nek so gak wedi ta numpak biang lalai. Gak. Salah ndek bengi rada wedi ora, Dok? Salah yo wedi nek intane ora. Penaken intane apa numpak neh. Kura-kura dek gak wani. Heh? Nek kura-kura. Kura-kura sing ndi? Sing kura-kura sing jempali. Kok serahku mumet engko Lah dedinan. kan yo padha ae muser-muser. Pengen numpak biang lala yo wis kuwi ae. Ngono. Sok ben anak neh. Kan urus sesuk urung ngajak rono neh piye? ya sok ben neh. Sok ben ae ya. Dadi wagi, Nduk. Ya, Bu. Iya, Dok, Tan. Adek loro neh, Nduk. Oh, dadi wagi pemeh. Tangan ibu ketok. Iya. Masuk tangan ibu gak ketok. Wes karek dimasukkan ke dalam iki, dikai minyak goreng sik. Wes karek terus tuk. Ngono ya. Sik enteni sik sabar ya. Wes nek sak menit burung delok. Oh iya sak menit wes pateni sik. Langsung cus. Yo. Lanjut penyet. Ampun. Nah, ini kan wis tak kayak minyak to pemirsa. Terus dikok ning kene dikukus. Jadi rasanya wis pas. Yo tan yo. Kok nek goreng nganggo ndok itu. Ini ndek nurene. Iki wis dikek minyak goreng pemirsa. Ki lho ngene. Wes tak kayak minyak goreng sama. Ini. Oke, ini. Terus dilebokno kene, Dok, dono. Ya, dilebokno kene pemirsa. Cuma dirasa ya rasane wis pas ya, Dok. Iki kok maem ya, Dok ya. Nganggo lombok. Diceplusi lombok, cetus ngono inuk Mas. Digoreng. Ning ngomong Mbak Nana ndek ini aku tuku anak sosis ibu. Iki orang nganggo sosis kan Mas Ibu. Dono. Kan iki judulnya tahu fantasi pengiritan. Lah nek enek sosis ndoke kuwi dikeki 5 kuwi jenenge ora pengiritan tapi tahu fantasi penjombrotan pemirsa. Iya betul. Iya, betul sekali. Minyak goreng pisan pemirsa. Iki minyak goreng. Engko dicoploki ngene iki nek wis adem. Iya. Jadi ditinggal buah sik. Berbuah engko lagi dicoploki. Iya. Iki engko jam 11:30. Repa soalnya apa iklan ambek salwa mulai sore. Omah dhewean pemirsa. Dadi yo sepurane lho yo tak jak. Ngene lho pemirsa. Ibu rontok nang ngguri to, ketok irung tok. Iya ketok ya Allah. Ning omah dhewe. Lah wis gedhe kok dijak to, Bu. Lah aku ning omah karo sapa? Aku repai. Repa gak enek ning omah. Tapi ada kepentingan ya pemirsa. Terus dia mulai sore. Apa tak makjah kuwi catering. Ning dicari. Dadi yo Sela yo takjah. Sela sekolah. Wis tak apa-apa pemirsa. Kan yo tak galani amplop. Lah ngono kuwi entar nek melok mosok wong-wong tok to Bu ora digaweni amplop. Tenang ya to. Wis. Aku nek sesuai koyo Bu Gajus ya tanek iki ketokno ge. Iya, iki lho. Maaf nih pemirsa, iki mau aku menjadi. Lah iki opo anak godhong-godhong kuwi jenenge godhong sembukan. Ora daun bawang. Wes kene kok terus karek di kuwi pemirsa. Iki lho nya. Wis intan belajar mengadai, inget Ibu. Ngek. Diadai ngene alon-alon. Tapi aku bisa teng. Yo iso to. Arep
petis papan seluncur. tulis diri. Lengo ketik. Wis tak kei minyak goreng. Ini terus ditotong ini guys. Wis saiki Intan posisine kene. Genten ibu sing nyuting. Lah sing mbok syuting ki apa? Ibu. Waduh pemirsa maaf. Sing disyuting malah tekeli. Kat mangki. Mang. Oh, oke lho bentuke dadi ngene. Wis ayo ndang diadai. Nah, berarti maaf ya pemirsa mang mbok apa sing disyuting Intan. Nek dikandani aja mbantah, nduk aja. Coba engko tak lihat hasilnya piye. Syutingane Intan sing mbok ketokno kuwi mau irunge ibu tok. Iya ditekan-tekan. Nah. Kene. Iya. Terus bari ki budal bawah. Engko digorengi nek wis mulai soalnya mang wis tak jelasno nunggu adem dulu. Terus oke. Lak yo ngene lah Tan. Kowe mang berarti ngene to. Ora ketok, berarti mang ngene. Ketok. Nah, wis. Wis to. Cek ketok. Jangan diketokkan. Jangan diketokkan. Wis beginilah pemirsa cerita konten Bayi Family itu. Jerundal-jerundulnya itu kami berdua iki jerundal-jerundul wis pokoke wis. Lah ditekan-tekan ngono langke kok kene. Ini terus dikukus. Nah, sip. Wih, jos tenan. Wih, Intan jos tenan. Sip, ngene lho tengah kene lho. Jam piro? Ya dikukus 25 menit. 5 menit. 25 menit, guys. Iya, yo. Heeh. Langsung syuting neh. Dalam, Bu. Gini, Indah. Oke, sudah selesai. Nah. Oke, udah ayo angkat guys, angkat mrene guys. Dikukus guys. Oke. Terima kasih Tenem. Terus kita cetekkan kompornya. Mbak Yin jenengan riyen niku sinden ya, Mbah? Jenengan riyen niku sinden. Oh, pun. Oke. Kita tutup ya pemirsa. Kerpes. Kita tunggu 25 menit. Coba itu kakinya jangan medangkring seperti itu. Ayo, tangannya kena apa? Dikei anu lho, nek gak kayak minyak kayu putih utawa kayak wedak. Ojo mbok nganu ya, kok nek malah infeksi. Iya, mbok garuk-garuk kan kok terus lecet ngono kae lho. Oke, kita tunggu. Kita tunggu dulu. Dongel buka teh. Nah, pemirsa, setelah 25 menit kita ben ki adem dulu nggih. Wis mateng maksudnya, terus dipateni kompore iki diben ki adem dhisik. Engko lagi dicepoti saka cetakane iki. Sementara adem, aku tak buah dhisik iki pemirsa. Nah. Mulai buah lah ya wis adem. Tuh, kumbane popong ora ditokno, Nduk. Tapi garing dhewe ya, Nduk ya. Ketok yo garing dhewe lah. Anduke ijo, klambine ijo, ora usah mepet-mepet ta, Nduk, panggone yo ombo kok. Nah, ngono lho. Nah. Ngono lho. Bayi siap-siap, Bu. Bu Bayi. Mboten mireng aja ngono to. Mboten mireng, Bu, ngono. Lah, ora mireng ngono. Kuwi jarene nggone sapa nduk ene paketan? Kok uwahku ora Tiwas tikus ndek iki mbok tuduh, Nduk, ternyata kathoke Intan kecer ning ngisor mesin cuci pemirsa. Tiwas ndek iki kowe awakmu nyalahno tikus. Paling nggonku ilang digawa tikus, Bu. Ternyata ora. Ya wis, maafkan tikus, Intan kemarin menuduhmu.
Katok digowo. Ora, tikus ora salah, ora nggo katomu kok. Iku ternyata ceblok ning cedak mesin cuci ngono lho, wis ketemu kok. Yo, siap-siap. Mau budal. Waduh. Kembene lho, Bu, ya. Usum paling ngene jenengan nggih nembe usum buah nggih pemirsa nggih. Bu, engko kembene jupuk tas sisik ya ben ndang garing ya. Ya, engko setrika engko sore ya. Nggih pun pemirsa, demikian nggih konten hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Iya, wis riwi-riwi. Semoga sing sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis dua, semoga Allah segera memberikan hubungan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Dari konten-konten kami sing apik dijupuk nggih pemirsa, sing elek digawak ning tempat sampah, diwadahi plastik, diobong, wus ilang karek resike nggih pemirsa. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engko acara buah kan mesti kan musik-musik ya, Duk ya. Wis karo Ibu engko di dubbing ae. Tapi dimasukno ning gone aplikasi biru nggone Intan. Ya, ya Tan ya, ngono ya. Dadah pemirsa. Kalau ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Cus, Nduk. Cus. Cus iki kanggo ngene lho, pemirsa dikek ngene iki lho, ngene iki lho. Cus. Nah.